Setunggaling corong gula wentah pesabinan ingkang profesional inggih menika njamburaken antawisipun tanaman pantun lan ulam utawi ingkang asring sinebat minapadi. Menggah usaha tani minapadi inggih menika ing sakupenging ing lahan olah tetanen pantun dipun damel sungaling kalenan ingkang wiaripun ndhok kawis setengah 2 meter sarta lebetipun kawan dosonan sentimeter. Kalenan menika salajengipun kangge nindakaken usaha budidaya ulam Menggah Menggacaro ingkang katindakaken inggih menika nanem pantun ingkang langkung rumiyin sasampunipun umuring pantun ndhokawis sedasa dinten nembe winih ulam nila dipun sebar ing lahan pesabinan winih ulam ingkang dipun sebar inggih menika ingkang sekilonipun isi selangkung iji, Saka tanam ning utokabe segitigaan ulam-ulam mau sampun saged dipun panen kandi ukuran setunggal kilo isi 8 iji ulam. Kanthi wontenipun cara ingkang kados mekaten menika, kanyata tanaman pantun boten katra omo wereng jalaran dipun pangan ulam. Sawetawis omo tikus ingkang asring reba saking mboten mlebet ing lahan pesabinan jalaran lahan tansah kembong toyo. Lumantar cara menika, wulu wektuning kadang tani ugi saged dikeltekok jalaran wonten kalih komoditas tetanen ingkang saged dipun panen, inggih menika pantun Sarto Ulam. Analisa usaha tani Minapadi ing pesabinan sewu meter pesagi Betakan beo kangge nyewo lahan kali rupiah, ngolah lahan kali hatus tumbas mulsa satu seket ewu, beon damel keren lan plumbang kali nanem lan masang jaring satu Tigang doso gangsal ewu rupiah, winih pantun cihirang seket ewu, rabuk satu gangsal ewu rupiah.